Oke guys, sasaran nek kene kemprojok ora apa-apa. Iya Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nang pasar Retan iki. Tapi semangkom gribal tapi apik yo. Enggak lamanya kok. Golek merona, abange merona. Aku golek iki lho. Mbak enek welut. Tapi dhek ngaceng sicak ngono lho. Welute mek sicak dir kuwi. Alah tak uluwe kurangen kuwi. Walah anak musik. Kilo pasar induk ya. Bu sampean sarapan ra barbar ya Allah. Aku engko selawan. Anak pesenan kerupuk aku engko njok kerja 1, Bu. Wis sing akeh bakul gedang iki iki ning kene. Ya Mbah, ndak sarapan, Mbah. Iya. Ndak sarapan, Mbah. Nggih, sarapan deh. Ngeperin dia Mbah, aku yo gak ora ngerti. Oh, arah Padangan ngidul. Oke guys, kelo. Anu. Ndang tuku toko sik Bu sampean nek mangan. Lho, lek ambar mah wis kabur nang ndi? Iki lho saya. Apa? Anu prei. Sesuk turi. Sesuk. Kerman esuk iki aku. Iki enek iki sakmono ta. Apa kowe? Gak enak tunggale. Prei. Nek sak pentil kere iki pira lek turi? Mbah, kembang turi pira? Malah gone ambare 2000 akeh. Lah kowe tak kei 1000. Lah, Lah desa kenapa ya? aku kawanan lho iki. Kresek dadi tak dadene. Ngene iki pira? 1000 wis petikan. Kabeh Mbah 3000 Mbah kok rewel kok. Ya. Dom telanem nduk ngenane patheken ngono. Kowe tuku aku. Alah, tuku papat. Apaan? Mati ya tak mbok tuku. Anju-anju kok kowe iki. Pira, Mbah? Pira? Papat 5000, didolne kok kaya dipangan dhewe. Wes kei 8. Kembang turune kowe 3000 entuk apa ora nek entuk tak gasak. Yo mbok gasak yo ora. Ora entuk ya ndang kulup dhewe engko ning omah. Kok kaya ngono. Tare cocote bakule wis ngene, Mak. Kok dhek ning kene, Mak? Ya ana ya rene pasar tuan. Payem. Walah bakul lantrang ngejek ngantuk. Mare prei, Mbak, ora prei tak tukoni. Anu bojone le. Ala kose delok ae engko. Ya delok ae bar ditunggoni bojone. Anak lontong mati nih, Mas. Wis, Mbah, pilihno sing kene, Mbah. Kita nggo sesuk mergae. Yo gak apa-apa jajan. Pilihno sing aja ngrempil. Lah. Ala gedang aku dhewe. Ala aku gak mentolo, Mas. Gak kocok motonan kok. Iki wis entuk. Kowe aja enak-enakan ndak mulih. Mulai nyak. Semangkone nek kaya atim. Abang. Dodol karo disoting masakmu piye? Jane bakul iki mana ndi le? Bakule njupuk dong perak kok. Kok iso? Wis. Iya. 8, Mbak. Terus ki wedhuse tak pek kabeh ya kembang turine. Ndak kene wis kongkonan. Besok. Tak beli apa ora? Lah ora oleh yo mbah karek kono aku tak ndang blonjo kok. Buak ya, Bu. Lah ndak iki tok. Ya Allah segam ora entek-entek, masyaallah. Lembu abang sak tengah kilo piro? Pilihno sing ayu koyo sampean. Semplengnya ya, Pak. Pring. Nek rondok teles yo. Iki koyo rondok japlik iki. Sembot. Semplenge tengah.
Kencorku jek duwe kayak sakon ae. Bawang putih. Aku sak sambelan. Gula abang setengah kilo, kacang sak kilo. Sak kilo setengah ya kena regane piro? 35. Padha kene kono ora nek kaceke ning merah 35. Ayu kaya kayak plastik sing rolas. Rolas. Enggak ada. Sik aku tak mundur sik. Yo yang gedang, yang gedang. Ndang idera lek kok ndang payu lek. Jus. Wis dijus bareng kowe. Ya oke juse mantap. Mbak, anu cantik jare gak mencang. Golek kerupukne endi? Jenenge ngubuk Pak. Pencor saon, gula abang setengah sing apik Bu, gulane aja sing angger. Micin goteng. Goteng iki. 5.000. Lah pamit. Matangnya 1,5 kilo. Marai sampean ra tau di Jakarta ya ora ora. Tahun 80 sampai saiki sampai ini. Ya aku tahun 80 lagi TK. Kelas 1 tahun 81 kok. Kula umure paling ya maju mundur ae ketan. Bawang iki enggak? Ini kol sakene piro? Ora wolong. Kok sakene Ame iki. sak piro? Ini lepasnya Sak kilo setengah. ngene lho 15 ini. Bu kol tok Bu. Kangge tete. Yo wortele tambahi sicak lek kok apa iki kok pelit ini. Kayak bawangnya seprapat ae kok. Terigu 2,5 kilo. Tengahan nek enten aja kilonan aku ora iso ngatur. Eneng iki kilo setengah iki tok lek. Aduh, Iki sak piro iki? rapat. Kono enake kokok pitik. Lho Pak ebrek-ebreke maksudnya. Ora kates aku ngunduh dhewe, Dik. Gedang yang duwe dhewe nggone tanggaku. Pak engko kiwa tengen yo soalnya kerupuke Nyonya Kaji Mimik ra giadeg cilik-cilik mau rame aku. Golek sing ngombo. Lah iki ndoke pasang. Mbah golek ning ndi iki? Mah aku nek kon goreng ngantuk ning pawon kuwi. Kalau ning pojokan kono nggone anu enek kene. Iki lho, kiwa tengen ya Pak ya mber padha. Sik dong telaku. Dek, dong tela rene, Dek. Dek rene. Kembang turi misan. Gedang gadak ya Mbak, Mbak. Nggih 4.000. Untake sapa iki? Wedhusku. Lho iya, walah manuke kecer. Pira Bu Kaji? Ora guyu bangeten. Ndak kiwa tengen Pak, nyangke ngember kiwa tengen Mak, lungguh jejer nggo tombo kangen. Kangen ya, kangen. Ya. 4.000. Ora sawi-sawinan kayak brampak sak dulit lho. Ora sarewel. Ki koko kerupukku rene Mas, aku tak ngono ae ya, engko pokoke bayar parkir ngono wis le. Iki jane bongko apa urip. Pira? 2 juta. Oke. Ora sarewel, Pak. Nah. Golek kerupuk, Bang. Ya. Kerupuk Padangan sing butek, Utek lah itu. sing bening iki ndang ora kena digoreng kok. Sampan Pak Narongga Bos
Amit-amit kula tak sak blethakno ae. Nek gone langganane biasa, Pak. Lah mare wis kawit bayek, kawit tuwek nek kula. Rupane sampe jos ya, tapi kan duit tok. Ora ki lho lagi rene golek. Rupam rek apik. Delok le ayune tumpuk-tumpuk sampean. Oke guys, kita cari tumpuk. Sing gede kabeh apa sing tak polosan ngene? Aja nganggo cilik mah, Pak. Ya, wis gede kabeh iki. Oke. Iki jek sisa singgana Pak, sesuk aku ora duwe dhuwit marai. Wis pira iki, Pak? Aku tak cukup montore rono kok sabranga ya, Pak. Boleh iki nek digawe karek mek krupuk ning kene. Mengke tak medhit aku niki pira nang Bos? 70. Berarti 85. oh ya wis, oke, Pak. Satu. Oke. Ya. Aku tak jupuk montore engko tak bengok, Pak. Oh iya. Mbak, ayo, Mbak. Pokoknya telat, guys. Yalah anak musiknya. Oke guys, kita sampai rumah guys. Wes ditonjok deh kemang. Nek mangan mbek sambel. Aku nyambel kelan asem. Wes ae, kae. Kae lho. Kono ngisar kok di PP. Alan-alan. Ke omah iki, ke omah. Wes kono ae. Iki telone, Bos. Duh, ijek, Bos. Hei. Ki. Tela lombok. Kuwi apa banturi? Kajek. Bojone ora enek wong ning sawah wis. Masa ora ditero. Anak lek tami, anak basiran masa gak diweno. Engko kok padha nemah kabeh bocahe ngarit. Jejer ning omah masa ape mbiduki. Kok ngonone? Lah wis anak bojone basiran, anak lek tami tak weno sapa pene? Andri nek ndi lek niki ndek iki panejan ya rene ora enek. Nek tak tampakno kok tak terwehno. Ya wis. Lah kok malah aneh-aneh. Nek ra yo wis ape piye? Wis kayak ngene. Oke wis kayak gini. Oke guys, cukup semene kontene dina iki ning golek blonjone pasar ya wis tak lanjut.
Goreng kerupuk guys aku iki pokoknya ya. Wis aku tak rasa goreng kerupuk soalnya prei. Oke, bolo cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.